Ane sak keluargane mesti nonton. Oh, nonton mirsani. Pak Edi Mulyono ki ya pecinta streaming awake dhewe. Pak Ibtu Mujianto lan iki sing mau wah fotoe kok nguyel-uyel. Sapa? Bu Dr. Sumiati MPD. Guru SMA lan dosis. Dosis apa dosen niki? Dosen. Dosen iya. Ya diaturke sa. Heeh. Dari sedaya. Sedaya remen streaming nggih sedaya. Kok mboten nanggap YouTube mawon ya. Lho lambemu kok elek to. Nek nanggap YouTube ya dhewe ra entuk rejeki kok ya. Ning bener. Heeh. Ji. Podang kuning monggo. Nggih. Heeh. Nadyan wujud mung peksi pangapunten mboten aku bingung nggih Pageter. Alus manis tur merak ati. Ya, arepa wong blesteran ning suarane apik. Gelem budaya Jawa. Iya ya, Mak. Iya. Nggih, kedah ngaten. Total nggih nek sinau ya tenanan, nek teles ya sisan blebek, sisan klepus. Ah, wis ora dong kowe iki omong wis ora dong. Kowe nek omong kuwi saya nek iki rada teratur, biasane nek omong biasa pletuk. Wis ora karo-karuan. Iya. Golek isi podang jenar Eno ipo bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo ya mangga yuk salon esok awan yuk esok awan ning wis ora ngerasa